Lek, ngerti bojoku ora? Ya ora ngerti bojoku ya ora nang omah kok. Omah Hanum ki. Gek ning ndi yo? Aku ki luwe lho nang omah ki ya ora masak. Padha wae aku yo iya balik kerja ora enek sego, ora enek lawu belas iki kepiye iki an iki? Jare rewang. Parane rono yuk. Ya ayo, Yuk. isin ora? Isin enggak? Alah wis ayo lah. Ya wis luwe yo ana. Walah malah bedet-bedet Pantesan. Nik. Ya Kowe iki lho, kok iso men ora nyayo lho. Sini kok iso nyusur ini ki ngopo lho? Ya luwe kok piye to? Masa alah. Balik. Kan ge rupamu kaya ngono sing Kalau didelok Ora masak lho nang omahmu ki. didelok ning mbok nakang Iki yo Ayo mbok yo cocok colok madang. Goreng-goreng ndok kan ah. Eneng to. Mangan kene ngopo to? Jangan rupamu ki lho. Gak oleh to mangan kene. Yo nek kaki goreng go balik aja. Ndi? Ndi? Go balik goreng ya. Goreng jadi. Goreng elek. Go balik. Nek mbok nak Goreng yo. nek mbok nak Tambahnya cukup wis cukup. Sakit ya, Ngomong Mbok, ya, ya. Mbok. Mbok iki ngomong, Mbok. Tenan. Mbok. Kayak kamu mbok gawani glodot kayak mau diwasi wong ora Mbak nih. Ora kayane aman-aman. Wis bene ben digoreng ning omah, lah ning omah nek lawe piye? Masalah.